Kadipaten Semarang. Bapak lan simbok ki malah dipiloro. Piloro? Iya. Kula mulihku saka Kadipaten Semarang iki dioyak lawan prajurit. Aku njaluk tulung kelawan kowe. Adepi wong-wong saka Semarang. Oke. Ngono-ngono aku tak Ayo.
Ini ora sampeyan sembarang man. Kan iku kotek jagat. Angkamamu ora pati tombo. Aku mati ning tangan. Ora tau ramai sing bongkar piye adoh jalan paman iki. Kowe apa wis paman bakal tak ranti ning paman iki. Ora mung kowe dhewe sing bisa mancala putra mancala. Sawangan. Ojo mau sesingit terus, aku lewat gede kae kowe. Oh, mat.
Gujleng, gujleng. Sugih kendel bondoane kowe Gus. Mompong sawedi iki mono papan dunungku. Kowe gelem sumingkir. Apa kowe bakal tak kemah dadi tadah kala mangsaku kowe. Oh, jajal lawan aku. Waduh. Ayo, kowe ndang sawedi tak ganggu kowe. Apa sing dadi panjang kamu ora kelaksana? Kowe bakal tak ganggu. Waduh, lu. Waduh. Waduh. Aku rasane ora kepinu. Iki ana apa iki? Wah, ora kaya biasane. Walah. Jebul ana menungso begegek. Aja waco-waco karo aku. Kowe wis ganggu kelawan aku. Titenono kowe tak godhog ajur sawalang-walang kowe. Isan, kurang ajar. Isan, pisan ka siji, loro, waduh, kalah. Aduh. Kurang ajar. Rusak. Sopo sing macam-macam karo adikku? Iki kangane sing maju iki. Adikku kena mlayu nang kangane. Ayo. Kowe tak potel. Kowe tak juing. Ajur kowe. Betul iki waduh. Ungkal sik. Pisan kas Gus. Kurang ajar. Waduh panas.
panas waduh. Gus. Gus nang kowe gelem jugar apa ora kowe? Nek kowe ora gelem jugar, aku sing ngalih. Waduh. Waduh. Bintaro!
Gusti Kang Karya Jagat. Dosa menapa ingkang kula tampi Gusti. Kula miloro lancaran bojo kula piyambak Bintaro. Nanging estunipun kula boten sengaja miloro Bintaro. Bintaro? Bintaro? Nek kok ngene? Mau kowe gletak ning kene. Terus kowe ngalih ning kene. Oh, Bintaro. Bintaro. Kowe aja mati bocah ayu. Bintaro. Tangi bocah ayu. Tangi Bintaro. Duh bapak calon maratuwa. Pangapunten kula calon maratuwa. Kula miloro lan Bintaro lajengipun kula boten sengaja. Bintaro menapa ingkang padhetipun panambahan dhateng kula jalanan kula miloro lan Bintaro. Bintaro. Sepisah gletak ning kene. Kowe ngalih ning kene. Lah kok malah kowe saking jengking Bintaro. Bintaro. Umpama kowe mati ning aja jengking Bintaro. Bintaro. Kok malah kowe ngentut, Rom? Rom, aja guyon ya, Rom. Bintaro. Tangi Bintaro aja mati Bintaro. Aduh, Bintaro aduh ya. Gusti Kang Karya Jagat. Kula mboten sengaja milolan Bintaro nanging kula tresna lan Bintaro. Lah ngono ki jajal. Jebul kamu gawe to iki? Lah ya aku jajal kok. Jajal rumangsamu. Ati sing teratapan kaya copot-copoto jantung iki. Ya? Di hatimu Kakang? Malah butuh iki. Sembrono. Lha kok ora entuk lho Kakang? Ya ora entuk. Napa kok dadak nganggo sandang penganggo ngene? Nganggo sesinglon. Umpama ora ngajak gelut. Pungkasane Aji Sekti. Lho rahayune Aji Sekti ki sing tak tamakke kowe. Liyane kowe mati sanalika. Mula aku ngerti Kakang, kadikdayane sampean lan aku kira ya padha. Tomomo sampean kene bake Aji Jaya Kawijaya, ya mesti ora tumemu aku nganggo cara sing kaya ngene. Lah umpama ora nganggo cara sing kaya ngene, ora bisa aku cedhak karo sampeyan. Ngono. Lho iya Mbok, bapak ki lho. Sabendra ki mau ngongkon sampean semedi nyambut gawe netepi kewajiban, ya ora tau cedhak lan aku. Aja nglirokke lan wong tuamu. Lah terus. Wong tuamu calon maratuwaku ya ana benere. Hah? Aku kongkon sengkut nggone nyambut gawe, kon mempen semedi, sepisan supaya buntas ing kawruh, petang nggone nyambut gawe. Nek wis entuk kaya sing akeh tak klompokke kanggo nikah aku karo kowe. Nek ya ora kaya ngono, to umpama sampeyan nyambut gawe, bapak rek ya wis nyambut gawe. Ngene. Apa? Perkara gawean disisihake. Lah terus. Lah iki mumpung aku lan kowe mirunggan wong loro. Pak enek ya. Pake ora ana. Pak temenku ora ana. Sik tak Apa? aku. Bintaro. Yen ora kaya ngene kok ya ora bisa cedhak lho. Anane mung gegulang olah belorogo. Nyambut gawe lan nyambut gawe. Bintaro. Sumuk ya. Sumuk. Piye? Aku ki kangen karo kowe. Lah ya padha. Lah mula tak rewangi kaya ngene mergo aku ki kangen karo sampeyan. Kenal. Iya. Yen pancen kowe kangen lan aku, ning papan kene mbok ditambani rasa kangenku. Carane? Aja kerangkul ngene iki. Lah piye to Kakang? Aku iki dikrangkul wong wadon iki dicek lho. Awakku mrintih kabeh. Jare kangen. Iya. Kangen dirangkul ra gelem. Yo, Ngene iki ana sing cemut-cemut. sapa? Lho nek wong kondo ki, Iya Kakang. sing lanang prabot, Terus? sing wadon katon jembloro. Iya. Sing nyawang lho cekot. Lho ki tenan. Aja begitu marang rasane. Sing luwih cekocak. Sapa? Ngerti sawahku nanti. Ora dibojo ya ngono. Aku Kakang. Jadi ngapa to? Tak ngerti. Intan ning
Aku jibat mawen sepi. Ya mesti wae to Kakang. Wong sampean sing tak tresnani. Jaluk bocah wadon. Kenani sapa kowe Pak? Hah, ora usah kowe ndak ngerti karo aku. Sing baku bocah wadon tak jaluk. Aja gampang kon kono. Karo ngono calon bojoku. Ora kena wawan siji wae cedhak lawan calon bojo. Kira ulungke, ora otot nyawamu. Yen pancen kowe kekarepanmu, kena kowe duwe Bintaro. Nanging ento wis jebabah depane lemah. Lakon ungkap nyawamu.
Kowe jaluk mati. Wis pate lho. Lampung tangan kamu. Ya. Lo. Jebul iki sampeyan to? Alah. Lah terus kemeringet. Gobios. Sampeyan iki Seneng ae kowe cecak karo anakku wedok. Bapak. Jenengan dodone ra sesat. Ora. lho kok sampun to sampeyan iki. Lah wong meranggen kok. Kondange Dembang Angga Guna. Iya. Bener Kakang? Dembang Meranggen kondang iki Kondak. Kondange pol. Beda karo Demang Bubuk. Demang Demak, Eko Wanu. Tegowanu, Nek meranggen ya. meranggen. Lho nek Bapak, kula niki kalih Kakang Awiyaga niku pun gegaden olah bela raga Aji Jaya Kawijayan. Niku nggih rumaos kula nggih pun sekti Bapak. Ki apa? lah kok linuwe. Nggih. Pun limpat. Mergo ngono ngecake aji medang. Kok medang miring to, Pak? Sono propirane sing kok simedak dhewe. Ora dules neng-nek. Napa nggih? Nggih. Kula niku pun mituhu lho. Itu ya Menane menawa bapak lagi leraga. Minggahipun aji sekti. Kula niku pun hening-hening. Ning Neng. Kok tas lirang to? gawe kepalamu tresno. niku ra Nggih. Ya kena petesane. Nggih. Tresno ku uripe jiwa kang luhur. Pandhawane adalah suci. Adile ra ono desa, sucine tuwa saka kelure ati. nggih. Ngene lho. Nek. Apa sebabe bapak iki melek ngelmu kaya kowe. Ben dadi manusa sing kinacek sepadane urip. Aja mung sak tremo sak budidaya. Aja mung trima pepancen. Kedahipun Ya supaya ngowahi nasib. Gusti kae ora ngowahi nasib titahe. Yen titahe. Yen titahe ora ngowahi nasibe dhewe. Kulina maca, saiki tak jajal dadi juragan. nggih. Ya ora? Nggih. Dadi kami tuwa, nganggep dadi bakal tampah. Ngaten. Ya kaya kami Atus sinten? Kami tuwa supo. Nggih. Kok mulane suwi lan tekano siswa. Oh, kapan kowe? Mbak, wong jauh urip lho kok tekano. Tahun ngajeng menawi. Arep terus. Lah terus carane pripun iki to? Hil, kowe kudu pamit. Karo lan kabisanmu. Semarang iki butuhke wong sing peng-pengan. Kabupaten Semarang. Lho iya, iki dina dikemudi karo Kanggo Merah Pandanaran. Iki lho bapakku para tuwa sing kepala. Wah, jenengan Lho piye? layak akike kudu Sampai Oh. iki kalebu wong penting ter Semarang. Wala wong penting ora terima penting. super penting. Ini iki yo. Agal aluse perkara Semarang nek PPM ana tuwa. Wah, Apa saiki to, Pak? Wah, ngene yo. Mula kowe bakal update. Nggih. Kowe nek ketok labuhan ana ing Semarang, mesti diangkat. Pirane negara iki butuhke nomor sing tatap tanggung jawab. Iki kalau dengan medali Lho iya, nek kowe pasti kon pun pasion kula nyambut aku wis damel. Werdatama diwakili mantune karo kula anak. nggih melu. Lho iya lho, Ah, nggih. ibu kuwi kejadian saka wanita. Ibu kedadian saka wanita. Nek ora sadar ibu dadi wanita. Kok saged Lho iya. Sak tindak sama cak sang limah tembu. Ya toh. Kudu kena dadi pamungkane kaum ibu, kaum putri. Aja dadi wanita sing nista. rungokno lho. Dadi wanita sing utama. Lho, Wanita sing utama. Aja dadi wanita sing nista. nesta. Pun Tuladane wanita sing nista iki sok gampang kepriyon tembung kang manis kaya. rayuane wong lanang. Iya. Nggih. Iya, sakno bubar wong ngene omah-omah. Janji Bu. Ya. Sesuk dadak sus tak kali soal Semarang. Ece mawon, Bapak. Sesuk budal sakniki ngopi riye. Iya. Yo. Kopi susu. Thank
wong wadon liya sing tak tresnani mung kejaba Pandansari. Yo. Bapak Simbok sing gedhe pangapuramu. Mergo kabeh iki dalan urip. Aku wis ora kepengin urip ana ing alam padang, mergo aku wis ora cocok sandingan nglawan Pandansari. Mula aku njaluk pamit kelawan kowe. Simbok lan bapak. Aja gelo atimu yen sampean ora duweni anak kelawan aku. Kaya ana jurang kang jero. Mbok menawa kae bisa mutasi kelawan nyawaku. Di sana. Nuwun sewu pisan. Nggih. Kok Kisana kepengin jegur jurang? Apa karepe Kisana? Saderengipun kula menika badhe tanglet dhumateng panjenengan. Tenane panjenengan menika sinten ngantos nyandhek kula kepengin anggen kula nglapus diri. Aku Syekh Maloyo ya Sunan Kalijaga. Panjenengan jeneng Sunan Kalijaga. Banjur sampeyan sapa pisan? Kula menika Jokoda. Jokodan. Nggih putra Demang wonten ing Peterongan. Putrane Demang Peterongan. Leres. Ing Laladan Kutha Semarang. Nggih. Lah kok nganti arep jegur jurang darunane apa, Ndak? Kula menika kepengin dhaupan kalian pacangan kula Pandansari. Nanging boten kelampang. Anggen kula nglamar kalian bapak menika wonten ing Kadipaten Semarang. Boten ditampi jeneng Pandansari kuwi sapa? putra Adipati wonten ing Semarang. Atmajane Adipati Pandanaran. Lah Pandansari ngimbangi tresnamu apa ora? Rikala semanten kula kepanggih kalih Pandansari. Pandansari menika nggih tresna kalih kula. Nek ngono padha senenge. Nggih, Wong tuane ora malilai. menika leres Jungsu. Satemah kowe kepengin kendhat. Nggih, guna napa to kula menika urip wonten ing alam pepadang. Menawi tresna kula menika mboten saged kelampahan kalian Pandansari. Golek dalan pepati. Nggih. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Satuhune salat ngibadah urip lan mati kuwi kagungane Allah Subhanahu wa taala. Mati lan uripe menungsa kuwi wewadining Gusti. Mati diperang telung perkara. Telung perkawis. Mati madya, Mati madya, mati utama, mati utama, uga ana mati nista. kang tegesipun kados pundi Jungsu? Dene mati madya werdine mati kuwi dikersakake dening Gusti kang gelar jagat. Wus wancine mati. Tuladane arepa umur isih enom, wis tuwa, isih cilik, wis gedhe dewasa. Yen wis garise pepesten kuwi mati, tetep mati. Dene mati kang utama kuwi tan prabedane matine kusumaning bangsa. Cara tembung mendarenge pahlawan. Pahlawan. Merga matine ngrungkepi bumi aji wutah getihe. Kados.
Lah mati keng nesta. Mati nesta. Iki kaya dene sing arep tok lakoni. Mati krana kendhat. Ragamu mati nanging sukmamu pindha. Manuk keng tanpa pencelukan. Krana ora tinampa dening Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asale saka Gusti Allah, bali uga marang Allah. Tak wawas sliramu kuwi pideksa. Bagus uga putra Demang. Nanging isih tipis iman. Kowe isih mupus mung krana katresnan. Jeneng katresnan kuwi yen dinalar tangeh kelakone. Katresnan kuwi bisa nrabas marang samubarang. Katresnan bisa nelokake gelaring rupa, werna ing kulit, tata cara, adat istiadat lan budaya. Kala mangsane katresnan tuwuh ngrembaka keng atine wong keng dianggep mungsuh. Kuwi jeneng katresnan. Lah jodoh kuwi ora kena dipaidu cara wong Jawa. Nek nyoto Pandansari jodohmu taonono windanana mbah suwe mbah sedhela bakal dadi jodohmu. Boten wonten panjenengan wonten ing papan menika. Mesti wae kula sampun tumekaning papan. Nanging wedal sakmenika kula sampun saged nampa napa lelampahan ingkang kula lampahi. Nah, iki malah tiwas kebeneran. Aku ketemu lan sliramu Dam. Nggih, Krana nggonku lelaku. Dudu lakuning suku nanging lakuning kalbu. Iki sambung karo Hadipati Pandanaran. Yen tetelo niatmu tulus lahir lan batinmu, insyaallah Pandansari tetep dadi gaduhan. Saiki disabarke, disareke, luwe becik kowe jumujuk ana ing kadilanmu. Ing pesantren kono wawor lan kawor marang para santri. Mengko wis gladiwana yen wis ana pakabaran sambung lan Pandansari, ya mengko tak kabar. kados ngaten nggih. Rong Sunan Kalijaga. Yen kados mekaten kula nyuwun pamit, kula badhe tumuju wonten ing Kadilan. Disake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Niatmu becik, atimu tulus, tresnamu suci, malah kapasan yogi. Yen ana sambunge lan Pandanaran, merga pawarta kang tak tampa. Kae sawijining piyayi, salah sawijining bupati, nanging dhewekne murka, nguja hawa nepsu, kemaruk bondo. Tuhune Pandanaran kae menungso kang tak goleki, ibarat emas sakjroning lumpur. Ya, aku njur kelingan. Iki wayahe aku ketemu lanku. Pandanaran, aja kaget. Aku sing prapta Pandanaran.
Cok. Kang Mas ingkang atos-atos to. Rupane bagus, sing wadon ayu. Nyonto tuladane wong kamu mak ngabdi ing Kabupaten Semarang. Oh, dadi contoh tuladane kawula Kanoman ing Kabupaten Semarang. Sing kula tulan nggih namung bapak para tuwa. Kaya ngono. Patih Yudapraja. Nggih, kula Kanjeng. Kabare Demang Peterongan karo anake kuwi. Wah, perkawis peterongan kademangan Pun kula ora arek. nek ngono mbok supes tapis Sampun. Sampun cal. Mun ninggalake laladan peterongan. yen kaya ngono mula dipiwarakake kawula sing wani nerak pranatane Bupati Anom Pandanaran bakal nampa pidana. Aja nganti kawula Kang Sugiye ngumpuli karo Bupati Pandanaran. Leres. Kang Mas leres. Beliau ke kepanipun. Nggih, leres. Kula badhe ngengerake anak mantuk kula. Badhe ngengerake anak mantuk. Mbok ngayarke ndak tampa dadi prajurit magangan. Lah kula, Tak tampa kula kan. kowe uga tak tampa Dadi abdine dadi abdine kinasih putriku Pandansari. Kula dadi bodyguard mawon nggih. Ya, Lah pengawal pribadi ngoten nggih. penderek pribadi Nggih. tak tampa. jangan tabu. Lho, tak pendopo kok yak-yakan wong arek. Kula ngeterke pesenane Kanjenge. Oh, iki bakul sekat. Tahu kali kana. Nalika ana ing pasar Meranggen, aku ketemu kawan kowe kek. Leres Kanjenge. Oh, nek ngono kowe ora lali. Nalika ning pasar Meranggen, kowe ndak bekas supaya nggawa sekat. Sampun niki kangge sampel Kanjenge. Sampel. Sampel niku contoh. Oh, kanggo Teng Jawi pun wonten 3 gerobak. Oh, ngono. Monggo kula aturi naliti Kanjenge. Kowe iki wong arek. Ambumu wae kaya ngene. Ambumu kecutono badhek ana. Lho kok wani munggah ing pendopo iki ngerti ra pendopo? Sing salah boten kula, Den. Lah kok iso sing salah sapa? Dene genah ambune ora enak kok sampean serot. Lho bener ya. Bener timbangane wong iki. Wong arep munggah pendopo diaji kakeman samu. Kang sepaji aku ngono piye ya? Kula niku dipeseni kalih Kanjenge. Rikala kepanggih teng peken, tumbas sukete kula kok sae terus 3 dina kepungkur kula kok nyetori. Ra ora usah diunggahke ning pendopo. Ya, Kita kula- munggah ning pendopo. kula- Ngerti ora, Iki keramik marmer. Kula goleki teng pawon boten wonten. Nggih teng Ndopo. Kang Mas. Lah kok tangane dudeng-dudeng mriki saya wani sontrunyak niki. Maksane aku iki garwane sapa Garwane Kanjeng Dipati. Sampeyan agemanku Mas Kemrontyong. Wong sugih blegedhu nggih Kang Mas. Nggih kados bakul beras. Lho, Kang Mas. Bakul beras, bakul beras. Bakul Mas, bakul beras. Sampeyan Kowe ngerti gelange bojoku siji regane 70 juta. ngerti ora? Kamu kuwi kabeh 40. 7 ping 4.
dijegur. Kok kono kok meja kono. Mriko. Kono. Amor bocah sing bagus kae. Ampun caket nanging nak gatelem lho Kang Mas. Sarir panjenengan kok. Upama aku ora wis kadung pesen karo kowe ngono, ora butuh. Oh. Iki bener. Ning Joko akeh tunggale. Wonten 3 gerobak.
ibarate mung mampir ngombe. Ya. Jeneng mampir niku rak mboten dangu to. Mula dados menungsa teng alam donya. Mun rumasane nek urip niku mung sedhela. Monggo sami budidaya damel kesaenan kanjenge. Lah wong arete kok pitutur kaya pinter-pinter nggih Kang. Urip mung ngambil ngombe nek kanggone wong kere, nek kanggone Adipati Pandhanaran urip selawase. Nek kowe ngambil ngombe sedhela. Boten Kanjeng. Tiyang niku sami Sing padha sapa? sing benten niku rak mung pangkat kalih derajat bondo donya. Ning mun sewu nggih. Napa? Jengen pangkat niku kenane minggat. Bondo donya kenane lunga. Derajat pangkat niku nggih iso sirna. Sing hakiki niku namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Mboten usah percaya kaya wong arit Kang Mas. Rasa digatekke. Landake pangkat iso minggat Kabupaten Semarang sing gawe Dipati Pandhanaran sing duwe pangkat Pandhanaran sak bosne Pandhanaran. Bondoku sawangan bondo donya Rondone garwaku. Mila menika gandeng sampean bandane akeh. Kula aturi ngamal sedekah. ora arep butuh ngamal. Ngamal. Ngamal maring entek bondo. Menapa? Ambak-ambak kula niku gaweane ngarit. Mboten nami sombong. Mboten nami umuk. Kula niku nek kepengin bondo. Nggih to? Ya. Apa meneh duit emas. Kula niku macul sak patulan mawon angsal mas kathah. Lah mlepuk. Kere mlepuk. Iki matur. Seksenipun nggawa praja ing Kabupaten Semarang. Nek kowe matur nganggo atonan, kowe pamer macul sak gasrekan sing mbok pacul lemah ning metu mase. Terus Apa tak gemi? sing menapa ngaten kula boten ngapusi kok. Nek kena tau gemi, aku njaluk tandha bukti. Dene umpami kula saged Nek kowe sago, nek kowe iso, Pandhanaran bakal merguru karo kowe. Oh, Apa guru ana wong pekok. lho, arep buktekke ora bakal iso. Kang Mas Dipati. Ono, Kang. Lah mek guru kok karo kere. Ning nek kono macul metu mase ra penak. Lho, ngaten. Lah iya. Oh nggih are. Macul sak. Matur metu ana ngoroke. Nggo ceplok. jalma tan kena kinira. Ya. Jroning suka kudune. Lah, rasa nganggo lanang sapa? Sing ape dan buktekke. Masih amene iki. Kula nyuwun panggenan. Kaya ngono. Mergo nek nggone teng ndapa mboten sae. Terus kula nyuwun wonten sak jawinipun Pendopo Semarang. Yen kaya ngono. Madyan papan panggonan kanggo buktekake. Buktekke nek ora dipidono mawon Kang Mas. Kang Mas kok ditinggal? Ah, monggo ngareke.
Dungane wong kere ra mandi. Dungane melarat. Illa billahil aliyil azim. Malah gremeng. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sak kacrekan. Lawon. Sari. Cobi pun taliti Kang Mas. Oh, Iya. macem sagasrekan mase kaya ngene. Kula nyuwun kedhikan. Upama pitung gasrekan kaya apa? Wah, kula kaya kula tak nyuwun kedhikan. Ya ora mau. Mas. Mate dandake kalem sing gedhi, gelang sing gedhi, karo gelang sikil nggih Kang Mas. Ya. Sik atos. Al-wa'dud dainun. Apa? Wadul. Al-wa'dud dainun. Apa tegese kowe? Janji minangka utang. Weluh, aku dadi muridmu. Sampeyan wong sing sekti. Sekti Mahambara. Pilih bobot, pilih tanding. Estunipun panjenengan sinten? Ketoke ngono kok ya sekti ya. Mubang-mubenge pemujudna. Aku Syekh Maloyo ya Sunan Kalijaga. Walah. Nyun pangapunten. Pangapuntenipun Kanjeng Sunan. Kula nyun pangapunten dak siya kalih panjenengan. Pandanara, Dawuh katimbalan kula Kanjeng Sunan. tenane kowe perangane menungso kang tak golek. Krana aku kepengin kowe dadi janggeping wali ing tanah. Napa saged pawon kados kula kebakipun kadosan kebakipun kalepatan Kanjeng Sunan. Duhune kowe perangane menungso kang pinter. Ibarat emas sakjroning lumpur. Mula dimen mas kawistara. Lumpur kuwi kudu dilangno. Ibarat lumpur kuwi budi pakerti uga patrapmu kengala. Apa kowe saguh nindakake panjenengan? Kangge nebus dosa lan kelepatan kula sagah Kanjeng Sunan. Yen kowe saguh ana syarat lan sarana. Sepisan racuten busanamu tegese ora usah nganggo busana piyayi. Loro kaya dene rikala aku dadi Ki Bengkok. Aku njaluk kowe kudu sasa bedhug ing kutha Semarang. Minangka tengara kanggo ngibadah manembah marang Allah Subhanahu wa taala. Dene keng kaping 3 tinggalno kedonyan. Tuladane bondo donya. Tinggalno kabeh nek perlu dana driyake marang sing butuhake. Tuladane fakir lan miskin. Apa kowe saged? Kula sagah Kanjeng Sunan. Dene keng pungkasan yen wis ana kesaguhan kowe aja cumondhok ing kutha Semarang. Kowe tumuju ana ing Gunung Jabal Kat. Ya kowe mengko dalane kowe bisa nebus dosa lan lelaku kang utama. Ana apa wae aja kok tampa kanthi nelongso. Tak enteni ing Jabal Kat.
beduk sing gedhe, gawe masjid sing gedhe. Nggih. Bondo donya ing Kabupaten Semarang diwenehke karo wong pakai miskin. Oke, kula sing ngurusi niku. Oh, cawis. Mboten ngangge emas Kang Ora nganggo mas ora apa-apa. Mengko cawis pamit karo anakmu wedok ya. Oh, ngaten Ayo, Kang ayo. Mas.